panjenengan lan ingkang putra kekalih. Menika boten karep kula piyambak. Ingkang utusan kula dorong gong rangga puspa. Boten. Kula ngertos pundi ingkang lepat lan pundi ingkang leres. Menawi kula kampah medahi panjenengan lan ingkang putra kekalih. Dosa napa ingkang kula salah? Ndara kangge ngicaraken lacak. Sampun ngantos dipun mangertosi kalih Doronggung Prangga Puspaka. Pilih panjenengan lan ingkang putra kekalih tasih setan. Derek kula nyelametaken ingkang putra lan panjenengan wonten ing dusun Gembong. Wonten griyanipun sederek kula. Rumiyin iku nggih tiyang nakal sami kalih kula. Ning bejo awake saged dados kulitah. Menawi panjenengan kersa, kok tumuju wonten ing gunung. Ono kawigaten ku bakal kok atur-aturan aku. Jero apa wigatine? Nggih, Mas. Lagi sampun dangu to. Kula kalih jenengan menika sami-sami andhong katresnan. Bener. Kepareng kula walakon jenengan aku duka kalih kula.
senajan kowe sambungan kesantrane kowe anak nganti kowe mbok becik koyo ngene. Ya pripun jenengan kali kula niku lagi sampun nate napa turu bareng to nggih malah ngaten. Iki pancen ora tak selak. Mergo gedhe rasa tresnaku kelawan kowe satemah nganti kelakon. Kowe careng asmara bareng lanang. Banjur Nggih, karep kula nggih jenengan kersa tanggung jawab ben Mas. Jenengan tanggung jawab kula nyuwun dipek bojo. aku kudu tanggung jawab kepek bojolan kowe. Nggih. Bulan Oh, wis kok pikir wis kok beto. Lamun tope kondo sing kaya ngono. Coba to. Yen kowe kepengin tak pek bojo. Kowe iki sapa? Kowe iki mung bocah wadon sing uripmu ning Karang Pradesan. Beda karo aku. Aku iki wayah dalem Adipati, ana ing Kadipaten Pati. Lho nek umpama kelakon aku ngepek bojo lawan kowe, iki bakal merotake derajatku. Ngerti ora? Bakal tak wujuti apa sing dadi penjalukku ning sakliyane iki. Boten kula boten nyuwun apa. Jaluk bondo-bondo, Boten. jaluk sandangan kalung gelang sing gedhe tak tukoke. Nanging aja aku suwe tanggung jawab bojolan kowe. Kula nyuwun namung niku Mas. Jenengan tanggung jawab kula nyuwun dipek bojo. Ngono. Jaluk tanggung jawab sing tak bojo. Ya. Lan yen pancen karepmu kaya ngono, mengko bakal ana pawangsulan saka aku. Saestu lho Mas nggih. Cah. Makan. Pipun? Ngerti kowe tak undang. Jarang. Yen kowe durung ngerti aku bakal takon lawan kowe. Nggih. Sak katrine. Nggih. Selawase kowe nderekake kelawan aku. Nggih. Apa kowe wis tau weruh bocah wadon sing rupane ayu? Jarang. Nganti padha semono tuamu ki durung tau ngerti. Jarang. Durung tau ngerti. Jarang. Apa kowe wis tau turu bareng kelawan bocah wadon sing rupane ayu? Jarang. Kompak men to. Mangewu semulau kompak di atas pakan dulu. Mergo kowe bekti kelawan aku, ayo to. Nggih. Kowe iki saben dina nyambut gawe banjur lali. Ora ngerti bocah wadon sing ayu, ora tau turu bareng kawan bocah wadon sing ayu. Leres. Yen pancen kowe durung tau, bakal takoni. Nggih. Iki ana bocah wadon sing rupane ayu. Wah. Kula ngertos. Niku mesti foto. Bener iku kan? Iya, foto. Ora. Iki dudu gambar. Ning iki nyoto. Menungso niki. Menungso. Wah. Kepane ngerti? Nggih. Lho iki. Lho. Niki. Malah umpoh. Pangapunten Ibu, pangapunten nggih. Kaget kula. Kowe kaget? Nggih. Mergo selawase kowe durung tau ngerti bocah wadon sing rupane ayu. Ya iki kowe kaget kowe arep semaput. Semaput sobek upone tak lulo-lulo. Mau kowe uga kandha urung tau klon lawan bocah wadon. Leres. Nggih. Iki bakal tak kepirake tak seneng-seneng iki. Saestu lho nggih. Boten jorok nggih. Pun pasrahke kalih kula.
sumikir. Ayo mongso gorong bicara dulu. Sabar. Ojo. Mengko dhisik. Piye? Lah iki mau katresmu kok malah lunga iki piye to? Tuku kopi. Sarokoke nggono kono kene kok. Ngono. Lah kok ki arep ngopo kok nek? Arep tak penakno. Lah, kowe engko lunggone kono. Lah, mengko nongol-nongol mereng. Lah, kepenak. Wis ah manut-manut. Kok ki arep ngopo? Mengko arep dikandani. Mat, jak ono sing. Kok dhisik? Apa? Pikiranku ora kepenak aku tak bali wae. Ojo bali. Ora iso. Gowo bakal. Gowo. Kowe semat mengko gantian. Gosek kene lah. Wes urung. Alah, ino. Gosek kene lah. Yo. Piye, Mak? Miguel. Wes, gantian tiba giliranmu. Wes, kita kalih. Wes, ganti aku. Kowe. Ya, kita drone ana kok drone. Oke. Pinter ngene, Bro. Apa itu? rasaku beda karo pandhalan. Rasaku melang-melang pindha ninggalke bayi ing sapinggir lakon. Angin sumregep pindha anggrek jagat. Kaya suarane bocah wadon kang lawang tangis. Lho, bocah kae kene apa?
ing sajroning alas umliwang-liwung sing tanpa kanca jenengmu sapa yo kowe kok cuman yo ning tengah alas kowe tawang-tawang tames apa kowe tukaran karo bojomu ya apa ya Dadi kowe katresnane Pangeran Tunjung Biru payah dalem Bupati. Kowe mau nang kene ngenteni. Ya. Ora ditanggung jawab karo Tunjung Biru bobotamu. Malah kowe diperkosa karo andhane Tunjung Biru. Yo bapak ke Tunjung Biru. Dadi kon sambung tresna lan Tunjung Biru kuwi tegese durung direstoni karo wong tuamu. Durung direstoni wis saiki meteng. Allah, ya yo. Dadi bocah wedok kuwi aja gampang. Aja sok gampang kepelot karo tembunge bocah lanang sing ora tanggung jawab tuladane kaya Tunjung Biru. Kowe saiki bobot wong tuamu ora ngerti. Monggo jeneng wong bobot kowe saya suwe saya gedhi. Lek gedhi terus wong tuamu roh kaya ngopo nasibmu. Ya. Aku mesane karo kowe. Sawetara kowe bali wae wis mau. Tunjung Biru tak golekane. Mengko tak rembuke. Tak jalukane tanggung jawab marang bobotamu. Ya, hati-hati. Hati-hati ada. Jagal dewa wangsit saling betara. Donya kaya ngene kok isih ana bocah lanang tumindak ing gasra. Balek kowe ora tak peper. Urung nganggur wabara nimbulake pangorbanan sing tanpa winatos. Tunjung Biru aja kowe sumangkean gantung mati adep ana Tunjung Biru.